Aku Prabu Mahapati. Kowe Prabu Mahapati yo dasane kok. Kowe Prabu Samyo, aku Prabu Samyo. Ayo. Kowe kudu teluk karo aku. Kowe kudu sing karo aku. Ora gelem sing tak obrak-abrik karo delok sawane dalem. Waduh, sprek aku bulan kul kepung lho. Yen kowe gelem tau lakon negaraku bakal aman. Ning ora gelem tau apa tak tripung semua bondo tangan tak remuk negaraku.